suara apa? Iya iya Mas. Mangga sesarengan New Wijaya. Niki damel putra napa mboten? Oh enggak ya. Sing gedhe pangapuntenmu Kang Mas pepujenku sing hatiku sabungku mong wancit dalu rebit dosarimu lawan karmaku Kang Mas kan mrakiti saking murih lestarine ati pirentine kang ana ingkang ngaruwe semangati bente aku mung bayangke remu ing atiku iki bocah kalo iki pompo tenan sikut dadi tak ngerti dikopo Ya, Ini campur sari apa ya larang to, Pak? Kok ruwet. Iki ora larang. Iki sampur sari iki murah banget. Iki cara nek mae dhewe ngentekne sapi loro. Loh, Sapi oh loro. sapi loro. Ya mesti no kok kene do kono iki mesti Wah, biayane tak kira rada. ya lek 7-5 mangan jobo. Oh, ya aja to. Oh sapi loro nggih. Sapi loro. Masya Allah patut diapresiasi menika nggih para bapak ibu warga desa Banyure. Masya Allah. Ora sapi loro, Dik. Murah. Engko ibu-ibu sane wedi Alah, tak. ya, Ya sapi. anu Bu, paling hitung kalian Pak Pandi. Alah nggih sapi siji Bu dituku. Paling siji turah Bu, kali nggih lawuh. Nggih korban pisan. Ayo Lanjut nggih. lanjut ke Dik. Mendah boyo. Nggih, yuk. Kang Mas kang
Mendah boya yen masita bisa nyuara ganas kang wis ana Sambung wanci dalu Dik iki. betul Pak Tris. Iki mau